agenan Mas wong jenenge wong wedok ya masak ya ruwen-ruwen. Sampeyan mang nganggo wedak apa to, Put? Aku nganggo pon. Lah kok modele dadi nglawus ngene. Ayo aku kuwi lali nak pon ki geblake mbahku mulai aku kaya demit ta. Oh iya. Lah nek mau kan mau apa bapake bakul Cina, apa bakul Manti. Ibuke bakul krono. Duwe anak protot Cina. Lah, nek sing ki mau bakul apel pae. Pae bakul apel buke. Bakul loli. Duwe anak protot dijenekno Teguh. Teguh pae kowe iki kok aku ora melu duwe anak ya karek kono to. Cek lau pau. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam budaya. Alhamdulillah dalu punika luar biasa. Saged rejo, saged rame, sehat, panjang umur. Allahumma. Luar biasa, alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih sedaya warga masyarakat Jatimulya. Niki teng dalemipun Bapak Kades matur sembah nuwun Bapak Koso SH. Alhamdulillah sembah nuwun Pak. Dalu niki nek mboten jenengan timbali, alhamdulillah kula teng griya mrongos mboten enten tanggapan. Kowe nek omongi hati-hati. Lah nyapa? Wong enek-enekne digawani panitia iki mbok diwaca. Iya Gus. Kok daleme Pak Koso lho. Nggih niki Pak Kades lho Mas. Lho, Sapa? daleme Suwaji Jatiri. Alah iki ngawur kuwi undangan sing apik di kirimke kuwi dudu sing leres niki lho enten tulisane lho. Nggih menika alhamdulillah pokoke awake dhewe matur sembah nuwun. Ulet-uletan lho. Ya ta. Lho. Teng dalemipun Bapak Koso SH sarjana hukum. Oh iya. Hati-hati kowe ning kene, teng kene Pak Kades ki ra gemen-gemen, ngerti tentang hukum. Mulane ndagel sak ndagel ditata, dijaga aja sampai rusuh. Kowe ora beneran mulih dikecrek. Lha nanggap dagelan kok residivis. Lha kita omongi ben kowe kok tidak getun di belakang hari. Dagelan ya biasa to. Lah nek kowe sampai dikecrek dilebokno sel, kowe sing rugi sapa kowe dhewe? Kowe bojomu kan tak urusi. Ngono lho, Mek. Oh, bae aku nyipi yo krasa lho. Kowe nyipi piye? Aku nyipi diteleki cecek. Tapi teleke ra umum telek. Teleke piye? Oh, wedi. Wah, berarti ya kowe kuwi ape ngerah bojoku kowe. Atimu elek le kowe. Aku ora ngerah bojomu dhewe sing setor karo aku. Aku lho nek gak perkara Pak Koso iki ora kudu aku. Lah nyapa nek ora perkara? Lah iki aku ning kene iki dadi apa ngene iki aku? Lho, kowe dadi dagelan kok mosok ngene dadi tukang ngedos. Lah iya, kowe ngerti aku lagi teko sing awal sapa? Sing awal ya niku ta dulu. Jane aku teko ngono dhewe ya biasa. Lah terus? Wah, lah karo Pak Koso. Hormati. Iya. Niku remeng. Karepe kaya ngono. Heeh. Dikawal tentara. Wih. Nek sing ngerti, kale dagelane teko. Nek sing ra ngerti yo, oh kalau malinge kecekel. Aku malah pekiwo ditokno lho pinggir kono. Ora apa-apa kowe dimaleng wong nek kecekel kan apik kowe disel kan bojomu kan tak urusi. Oh, laknat lho iki. Basa laknat kuwi aku ki apa ngopeni awakmu sak keluargamu lho. Ngaturke sembah nuwun awake dhewe. Kok ngotok to, lagi munggah kok. Aku kemringet tok. Lha iki pasangan kaya disebuli anu lambe tok. Ora gerak ngene to? Ora gerak. Kowe sing gak kreatif ke pasangan kita gak gerak, kowe sing gerak. Lho. Ki pasangan iki cetekno. Lah kuwi masak sak jam ndas ngelu lho Mas kok omonganmu kok. Alhamdulillah dalu punika luar biasa. Luar biasa. Adicarane napa, Mek? Nggih menika sedekah bumi. Alah kok sedekah bumi mbok eling-eling iki jane apa lho kowe iki? Ini pernikahan, paling matur urus pernikahan. Nganten to? Ngantenan. Lah ndi tandane? Lho tandane lho iki lho wonten padi-padine lho dampar kencana. Lha ngono anakku sunat ya nganggo ngono. Lah ndi ngantene? Lho, ngantene nggih pun ndek siang wau. Pun resepsi ndek siang wau. Nang ndi sae? Lho kok ning ndi cahe saiki iki lho dadi apa to lele kok Lah ning keramaian ngene kok ora ndelok. Menika temanten kekalih lho. Tanganmu yo gelap biar ngene kancane. Lah golek sinyal ben cethuk kok sok. Jek nanti ten. Lah kok ning ndi ten iki lho dene piye kok sok? Nganteni api. Nganten ki dadi raja mbek ratu sedalu ya kuwi. Ngantene Mbak Putri karo Mbak Amanda. Kok Mbak Amanda gundulmu apek no kowe iki tak tapuk tenan lho. Wis yo gawe emosiku to dina iki. Ojo emosi. Wong lagi apa buka undangan wis kleru kok sok. Menika temantenipun nggih menika Mbak Putri Indah Rahmawati.
Saha menika ingkang kakung Mas Fahrudin Amanda Manopo. Walah. Kok Amanda Manopo ki kok? Manopo itu Amanda Putra. Amanda Putra, lan putrane ki mesti lanang. Lanang ngono lho. Asma ki Naryo Japa, Japa. Mas. Bapak Koso. Akhire nggih dijenengno Pak Koso ya dadi apa kades. Nggih, Niki putrine nggih Mbak Putri Indah Ramawati ya sukses. sukses. Mas Amanda Putra nggih sukses. Sejarah nama itu ada, Mas. Betul. Atus Pak Koso. Nah, Iku pun ada artinya. artine piye? Koso menika wis ora bakal rekoso. Ini apa tuh guyu. Diomongi ini gak sampe tak omongi lho. Mula menika ora bakal rekoso, nyatane Pak Lurah menika sampai saged 3 periode. 3 Berarti periode, kata betul. sing menyayangi. Nggih ditresnani Tepuk tangan buat Pak Koso. Nggih alhamdulillah. Ngoten lho. Asma ki Naryo Japa, wong jenakno anake iki mesti biyen enek sejarah jas merah. Apa kuwi? Sejarah jangan sampai dilupakan ya Oh toh. iya jangan. Pamane contone nyuwun sewu kados kula jenenge Dodok. Dodok menika wonten sejarahe Mas. Dodok nek sejarahe. Dodok biyen bapakku nyuwun sewu ya ape nyambut gawe ning luar Jawa. Kuwi Jawa. nyuwun dongane wong wedok procot lair anake lanang dijenakno Dodok. Mergo Njaluk dongane wong wedok. Eh. Kuwe biyen ya ana sejarahe iki lagi tak omong ning kene. lha kok ngerti to, Lho, lah pas lahiranmu ya aku teko lho kowe. Aku jagong karo bapakmu. sik to Mas, alon sik. Kowe karo aku itu tuwek ndi? Tuwek kowe. Lah kok kowe njagong lahiranku lho. Pakku sing ngomong ning aku. Waduh, Napa? kowe bang tris ngarep omahku kae, trep-trep aku. Kok terus kan ndase trepes kok. Kowe kan ndasmu gecal. Gecal, oke. Iya, kowe iki biyen ana sejarahe Mas dilairno kok dijenakno komet. Komet. Biyen bapakmu biyen ya Ya, toh. ya. Kenapa kok dijenakno komet? Ya biyen bapakmu kelorone iki bakulan bako. Sing mbokmu kuwi dodolan lemet ning ngarep omah anggere ana wong esuk anggere liwat tuku. Mulane lair kerocot metumu lho kowe dijenakno komet. Oh ngono ya. Perkara bapakmu bakul mbako, ibumu bakul lemet. Lair procot jenenge komet. Ngono. Matur nuwun wis mbok dudui lho to. Nek gak kowe ora tak jangani lho kowe. Tangga jangane piye to? Lah duduh kok Tanggaku kae celukane Cina, bocah ya putih pancene. piye? Bake ya tenan tak selidiki. Selidiki. Iya. Selikidi. Tak selidiki. Piye? Bapake bakul manci, ibuke bakul celana to. Celukane Cina. Oh. Sejarah yo ngono ki ya wis meh plek karo komet malah to. Ya bapake bakul apa? Manci. Manci ibuke. Bakul celana. Duwe anak lahir perotot dijenakno. Cina. Anak sejarahe. Enek sejarahe sing tangga desa kuwi ya to. Piye? Sing bapake sing lanang iki bakul apel lah sing wedok ki tukang anu dodol loli. Duwe anak jenakno Kowe ape ngomong jorok iki teng daleme bapak Koso lemah ati-ati lho. nama iki mengandung ngono kuwi mau lho dadi Mengandung apa sih bapake bakul apa? bakul apel. Bakul apel ibuke bakul Oli duwe anak protot dijenakno. teguh. Lho, kok iso teguh kok gak njurus. Lah kowe ra melu ngopeni kok melu ngatur iki apa? Lah nek mau kan mau apa bapake bakul Cina, apa bakul manci. Ibuke Bakul celana duwe anak protot. Cina. Lah, nek sing ki mau, Bakul apel pae. pake bakul apel ibuke Bakul oli duwe anak protot dijenakno. teguh. Teguh wae kowe iki kok Wong aku ora melu duwe anak ya karek kono to. ya paling gak iki pake apa kene apa lah iki bejudus anake dadi siji. Aku wis ora usah omong wong-wong wis padha angen-angen. Angen-angen piye? Alah paling ya kuwi. Ngawur kiai mriki wong pikirane iki apik-apik resik-resik. Apa aku denane lagi bar kok kene eling Bu. Selawatan aku mah terganggu. Terganggu nyapa? Lah ibu-ibuke kuwi Lah nyapa lho? duwe anak cilik ndelok ngarep dhewe. Ngomiki lho. Padang bulan. Lah kok dhek ape ngemiki yo kok melu ngene to. Padang Terbawa kok koyo terbawa. ya terbawa ngesakno anake. Anake nyapa? Anake ape miki. Anu lah digowo ngene. Lah ngono kuwi kowe ya nulungi piye to piye ngandani. Enggak aku yo gur ngene. Piye kae aku ngono. Terus mbok cedhaki. Gak aku nak tumpah. Apa kok tumpah iki kok iso? Ya alhamdulillah awake dhewe sowan mriki timbali mriki ditanggap mriki. Berarti nek ditangkap kok ki bayaran. Ya mbuh, aku iki jek angen-angen. Lah kuwi sing kliru infomu. Ya bayaran Iku ora kok. Bayaran. Awake dhewe ra tanggapan. Lah piye? Nyaur utang. Lah kok iso nyaurutan? Lah ki lunas dik nane taun dal. Iya, ya. Alah entek. Lah ki dadi keramik ngarep omah gak ya.
Lah aku piye? Lah wis tak atur kuwi 250 engko. Mas, wis kadung wedaan rene mau ngrental mobil lho, Mas. Iya iya. Mosok 250 tak merongos nggo gebres. Berarti gak usah. Gak usah lho, ya usah kok gak usah piye kok. Lah iya monggo ngaturke luput. Kok ngaturke luput to, ngaturke donga. Nggih. Derek donga kagem temanten kekalih mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Amin. Amin. Pokoke awet langgeng, rezekine kathah melimpah turah-turah. Saged dinggo tumbas sawah, sisane dinggo budal kaji ning Mekah Madinah Allahumma. Amin. Ugi sedaya ingkang rawuh teng mriki sing mirsani ketoprak sedaya pun ngantuk dereng, Bu? Dereng ngantuk nggih? Alhamdulillah tasik semangat. Alhamdulillah. Kuwi kegapyakan nak kowe iki. Kegapyakan piye to, Mas? Wong karuan padha jugruk madhep rene kok takoki sudah ngantuk. Ha engko nek ngantuk ya mulih dhewe to, Do. Wong ngantuke kok mbok takono lho, mbok takon sing biasa. Wong Jawa ki srawung lamis-lamis lambe gapyak semanak karo sak padha-padha. Ki wong Jawa, kowe ki Jawa apa ora? Aku Cina. Cina kok sikile wireng. Biyen aku putih. Lah desa ireng. Sambar bledek kegosongan. Oh, kuwi apa tekan ndi ngomonganmu kok. Ora ya Jawa to kok. Ya Jawa ya paling gak ngerti menyapa warga, menyapa penonton ngono lho Mas jenenge wong Jawa. Alhamdulillah sedaya sami sehat nggih Bu nggih. Allahumma amin. Alhamdulillah niki lho senengku teng mriki Mas kompak-kompak wargane sing mirsani nggih kompak-kompak. Ya kompak. Anggere delok ini mesti sehat wis ora ora. Lara ya mesti mikir penyakit nang omah sing aduh yung. Awak kok rasane kaya ngene wis mesti nyapa ndelok toprak. Jawabanmu ki padha karo ngentahi omonganku lho Mas. Anjene ya sing masuk akal ngono lho. Ora masuk akal piye wong kuwi ya donga-donga becik donga apik lho. Lah aku kudune kon donga piye nek gak ngono kan bener to. Allah. Kula namung saged derek ndedonga mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Diparing keselamatan kesehatan Allahumma. Mugi-mugi sawahe subur makmur, hasilnya kathah melimpah Allahumma. Lho apik to Mas, Sing lengkap. Kurang lengkap piye to? Lah kowe donga ora kulake kok sok. Ora kulak piye? Lah kulak sing duwe sawah panen, lah sing ra duwe piye? Sing lengkap. Lah kon gadah sawah mugi-mugi saged tumbas. Ngono. Tumbas ki nek duwe dhuwit lan nek ora duwe dhuwit piye? Ya utang lho, Dodo. Kok bingung ya bocah iki? Bocah ki ilmumu ketoke sesat to Mas. Kok sesat piye to? Wong kok kembekon utang-utang ning ndi kadange dulur diutangi angel lho Lha Mas. takoni nang bank akeh ya Bu ya. Bank kuwi dibangun nggo awake dhewe sing ra duwe duit. Goblok bocah iki. Iki ilmumu sesat iki. Sesat terus Dodo. Lah ke utang lek ditagih pegawai bank piye? Lah wong utangi duwe kok ora? Ora duwe. Lah ra duwe kok bingung. Lah nek ditagih, Ya semoyo. oh ilmumu welut putih ketoke kowe. Ya rodok lunyu ngono. Rodok lunyu piye omonganmu kok iso omongane sing genah sing becik dah kowe ndongan apa kanggo temanten kekalih. Ya wis ngene ae apik. Kok ora duwe basa kata-kata sing becik, paling gak ditimbali mriki sampean ki nyawang to. Sapa sing duwe gawe paling gak ngerti to, Mas. Pak Koso kok piye to iki? Iya, Mas Mas. Bapak Kepala Desa. Lah ya Bapak Kepala Desa ki paling gak awakmu ki menghargai Pak Koso lho, Mas. Lho, piye to awake dhewe sing dihargai kok? Mesti Pak Koso ki dilenggahne Pun panjenenganipun. lenggah piyambak matane. Halo. Maksudnya ki teng mriki ambre Pak Koso ki tok mekan lho, Mas. Wah, disumet. Pak Wangen. Koso kon mekan Sama dhewe ama dhewe. Gregeten aku sih kowe. Aku ngomong dhewe. Ya, Oh kaya bocah gendeng ngono. Ora nek kancane. ya maksudnya ki aku bar omong kok ya omong-omongan dhewe. Oh. Dong, Dong, piye? wis tendang ngomong. Lah aku bar omong lho, kowe omong-omongan dhewe sing genah wong bar aku. Bar aku terus kowe. Oh, lah piye omonganmu, Mon? Lho omonganku wis ndongakno temanten kekalih, mugi-mugi awet langgeng rumah tanggane. Awet aja nggo awet. Wah, anggap klambi anyar tapi aja nggo kok awet kowe iki suwe-suwe kok jengkelno atiku to. Ya salah ya. Salahe piye? Budal ninggal. Aku njaluk serlok malah seneni karo Pak Koso. Diseneni piye? Gayane Mas, Mas wong bedina nang Jatimulya piye-piye jarene. Ngono njaluk serlok, mosok ora ngerti Jatimulya jarene. Ya leres Pak Koso wong kowe iki sering rene cucuk lampah biyen yo rene. Ya maaf, gua kan kuliner di Jakarta sekarang. Oh, Jakarta, luar kota. potong arek luar kota, luar kote.
Kota Jakarta itu ada di E-Block. Iya. Kowe omong ngono kok ndasmu kaya ndas liro kok omong ngono kowe. Nggak ada urusan Mas Yonda Sliro. Yang penting Jakarta. Kowe Jakarta. Iya. Di Jakarta ngapain? Gue di sana. Ya, Jualan teh gendul. teh botol. Botol. Teh gendul nggo ngepruk cengelmu kuwi. Oke. Oke piye kok iso? Wah, bahasa Jakarta kaya cah gaul-gaul. Bagus lali daerah kene. Lho, Cak Jati Mulya kene? Lali ya. Kok iso lali iki piye to iki? Lali kok paksa iki to kok. Omong Ngono kok emosi, kowe nek emosi api lho, mripate mlumpuh kaya nyulok kodhok. Jati Mulya lali nek kali dandang apa lah. Kali dandang tamberan ngeraup jadi apal kabeh. Ora apal biyen aku ya nang kene. Iya. Oh, Brias mriki Bu Tuti nggih. Nggih, Mbak Umi nggih. Kathah mriki. Saiki mbah arang-arang ngejak. kowe iki aja ngono, Mas. Direk. Wong ki wis enek rezeki bagiane dhewe-dhewe. Iya, paham. Angger ditelepon mesti, "Mari sampean larang kok ngono iki." Wong aku wis muni lho padahal bayar ping 3, Mbah. Aku ngono. Dadi kaya kredit rantang lho medhe. Kowe dagelan malah kaya mindring suwe-suwe kok iso. Nah. Mbok yo dongakno kono kok ndang-ndang piye to? Ndongakno piye wong aku dhewe ra patek mandi yo. Lho kok ora patek mandi yo tirene iki kon ndongakno apa? Ha dongakno nangkap yai kok iso. Wong dagelan kok ndongakno mungkin. Maksudnya iki kanggo temanten sampean maringi apa, Mas? Manten sing maringi sakeh do. Aku kenal ae ora kok maringi lho. Kok semugih. Maksudnya temanten ku lho apa mbok paringi apa? Ora maringi apa-apa, kene dhewe ra patek enek apa-apa ya. Maksudnya kowe duwe sangu apa kanggo nganten lho, Mas? Aku ora sangu. 100 ki meng kalong tak nggo tambal bal. Tambal ban. Tambal ban. Gak iso aku muni tambal ban. Lah kuwi. Keceplosan. Mulane to nek ketoke awakmu kudu lara kowe ndegake priksa. Riksa apa mah? Priksa ning gone suket, Mas. Puskesmas. Suket, Mas. Pus. Lho kok aku mung elengku munggah karo dodo. Lah aku yo dodo. Lho kok kaya anggora. Dodo anggur-anggur piye dodo bar mangan kucing. Puskesmas to. Suket, Mas. Pus. Iso persis lho, kowe ketua kucing. Terus aku pake kucing angguro. Wong kok mbokon preso kene dipergegeran karo dokter ya. Lho, gegeran nyapa dokter kembojak geger? Sumpah lho. Nggone kali tiduan nek jenenge dokter Santi. Ya. Aku jere diperiksa. Alah kok sak nyet ngene tok ya. Ya. Aku sur diomongi ruwen-ruwen. Diomongi piye karo Lho kok kemeruh men aku ngono. Diomongi piye? Bapak itu suka makan daging kambing ya? Iya dok. Jangan ya Pak, kambing itu mengandung kolesterol. Ngajak geger wong ki aku ngono. Ora iso, ra tumon aku sak donya ki aku. Mas, ngendikane dokter Santi ki bener. Ibatahe dokter Santi we. Melok mbantu. Aku ki jelasno kowe iki kata-katamu salah. Ah, yo ngene iki omongane dokter e. Yo Ora ngene iki ngono. geger karo aku yo ngene iki omonge. Lho, bener dokter. Lah, mecicil ngene iki yo. Tek daging kambing. Lho, ya saya banter nak omong. Lho, tenan kuwi daging kambing ki akeh kolesterol. Lah, yo ngene iki. Matane mecuwicil kaya sentolop. Kowe malah aku ning mburi ae. Lah diomongi kambing mengandung kolesterol lha kowe kok benerno. Ya bener dokter to, daging kambing kuwi banyak mengandung kolesterol. Ora enek, lah nek iki lho mbok takoki kabeh nanti kambing mengandung cempe. Ora enek kok kambing kok mengandung kolesterol. Aku nglairno embek terus metu kolesterol ora enek. Kambing ki umumnya ya metu cempene, ngono kan lho. Maksude ora ngono ya, Cluk ya. Mangan apa to? Batang. Ah ya serebel. Maksude ora ngono. Lah maksudnya piye to? Maksude wong lek kakean mangan daging kambing. Kambing. Kuwi apa kolesterolnya akeh, tinggi kok kena penyakit sing jenenge penyakit stroke, darah tinggi gak apik kanggo kesehatan. Apa kuwi stroke kuwi? Stroke ki ngene. Wis kena to. Urung contoh kok wis kena tak tapuk kowe iki. Aku ki nyontoni kowe. Berarti nek kakean kolesterol, Kuwi engko darahmu iso mundak, iso naik, iso tinggi. dokter yo muni ngono tak bantah nek. Gue bantah piye? Gak percaya aku ngono. Kok iso ora percaya? Lah kowe ngerti kewan macan? Ya. Singa. Ya. Kowe bendina mangan daging, ya ora kena stroke iki. Ora enek. Singa kuwi ta? Iya. Raja hutan. Iya kowe bendina mangane daging lho to. Rene tak omongi. Dia tidak mengenal kolesterol. Ya tak omongi kuwi. Kowe ora tau kena stroke. Kuwi wis parah kuwi singa kuwi. Singa iki Stroke nemen. kok iso nemen lho. Mulane mlakune ngantek brangkang lho singa iki. Ngatek biasmu kuwi kok Kuwi nek singa ngatuk mending ngidoni kowe to. Ya kowe dhewe kuwi sing didoni kok sok dokter kok mbok bantah.
menjaga kesehatan. Para singa. Kok para singa piye ta Mas iki? Para bapak, para ibu ingkang rawuh ingkang tansah kinurmatan. Ngapunten ingkang kathah mbok bilih kula tiyang nem kok jumeneng teng mriki teng dhuwur panggung. Napa mleh dalu meniki teng dalume Bapak Koso, Bapak Kades. Ngatur sembah nuwun dumateng sedaya kemawon ingkang rawuh. Napa malah jenengan sedaya ingkang rawuh ni sami sehat. Sik tak pangan ndasmu. Ora usah mbok pangan kok tak pangane dhewe. Wa barakatuh. Ya apa wa barakatuh iki. Aku ndredeg didelok wong akeh. Mbok nyapa sekali-kali anak sing madhep rono. Iki mertandake napa warga mriki warga guyub rukun. Ora enek sing ngongkon wis padha madhep mengarep kabeh iki jenenge warga rukun. Tur yo piyayi mriki piyayi sopan-sopan. Enek tontonan ketoprak ngene iki nganggo pakaian yo pantes gandes luwes ya to. Ora kaya wong nggonmu. Gak. Roh enek ketoprak kene macak katokan wedok prawan pisan. Kene leggingan, kene cek mecotot. Sapa ngono wis sing kleru? Lah iya, aku kadang-kadang ngono lho, ora roh pantes modele. Lah iya. Tur mak lonte. Apa kuwi? Ngemi. Oke, ngomong tekan dindi. Ayo ndang piye kono? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika sakderengipun kula kathah-kathah pesen niki kula sampaiaken pesen saking Bapak Kepala Desa, ugi pesen saking Bapak Muspika. 1 untuk para masyarakat Jatimulyo yang mempunyai anak belum genap 1 tahun, sebelum subuh jangan diajak keluar pas menjelang subuh karena bisa menyebabkan kademen. Muspika kok kayak pengarahan ora cecoh kok ndi to Mas? Mau pesen aku. Oh pesene ngono. Dia omong kowe ra jago kok. Ya ya sepurane ra. Pesen yang kedua bakso kalih. Alah kok bakso kalih piye to kowe iki? Pesen sing genah apa ngono lho kok iso. Nggih, matur nuwun Bapak Koso. Kula namung saged ndongaaken mugi-mugi ingkang putra Mbak Puteri ugi Mas Putri. Aku ora kesusu santai. Lho, jenenge Mbak Putri. Iya ya nek kowe kesusu ra apa-apa, Mbak Puteri. Alah aja digawe alon Putri. Putri. Iya ya. Sapa? Mbak Puteri ugi Mas Putera. Mugia saged dados temanten ingkang bahagia selamanya, enggal-enggal dipun paringi putra. Ampun momongan nggih, putra. Ngomongan ya padha ae. Ora padha. Kok iso ora padha? Aku dadi nganten lagi 2 dina wis oleh momongan kok. Padahal gung duwe putra lho. Lah kok iso? Lha piye mbae kono kena stroke dadi kembang amben momong terus kok. Omonge marai. Ya open-openan jenenge kok Lho la iya. Mekaten ingkang saged kalateraken donga kula dumateng temanten kekalih. Apa isine ora enek iki? Hah? Ora enek isine apa itu ngomong? Lah, wong-wong kuwi wis padha krungu kowe ra krungu piye? Kok ora jurus to ngomong apa? Pokoke kagem temanten kekalih mungkin Allahumma. Nih lho, wong-wong padha ngerti kok kowe ora ngerti. Allahumma amine wis bener, tapi tengah iki mau apa isine? Masa mula nek wong donga irungokno to, Dok. Kagem temanten kekalih mugi-mugi saged dados keluarga ingkang kula Allahumma. Amin. Iki kaya mudin nggonku iki lambene mbulet ketoke. Aku dhewe ndongakno keluargaku bingung lho. Kowe ndonga ora cetha dikongkon piye ra cetha kok ya sing penak. Ya paring panglipur menghibur warga masyarakat. Ayo jelas ngono. Nyanyi. Sesarengan kalian ketoprak Edi Peni. Alhamdulillah. Ijil saking Mejuwut. Medalem kok mejuwut tak tuwapuk. Nggih medalem. Nah, medale kalem-kalem. Nah, iso. Aku tak nyanyi kuwi sing nyarno. Oke. Nah, ayo. Sing apik. Innalillahi wa kok tak tuwapuk ngisor dhuwur lho kowe kok. Wah lali tak kira nyalo musala ya. Musala wong kepaten kene pe nyanyi kok menghibur. Oke, baik. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di hadapan Anda semuanya supaya malam hari ini Jatimulyo benar-benar bergoyang. Jatimulyo benar-benar berdendang. Tak
panggilin salah satu artis yang berwujud bajul. Ada Kri Sukri. MC kok malah cengengesane piye to kowe iki? MC dangdut yo ngono. MC dangdut ki guyu yo kenek ning kata-katane sing apik kuwi wis apik. Guyumu kedawan. Oh. Guyu ki sithik wae, sementing kata-katane. Oke. Baik saudaraku semuanya yang sudah hadir. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Supaya Jatimulya benar-benar bergoyang. Kowe karo mercon mau stres iki. Ben jebol kendangan kupingmu kowe. Jare sisi wis cukup. Maksude ra ngono ya, Met. Dan endi bocah? Aku enak omongan matane merem. Tak tinggal ngale trai cilik maksude ora ngono. Aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Iya. Sedengan. Iya. Nyanyi aku. Oke, kita panggilkan artis yang sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Sidoarjo, Jawa Timur, Indonesia. Siapa dia? Ada si MC gini ketibudil matane ra. nek dupis. Dopes coke pisan ta piye kene? Marah roh popo to blok Ben goblok. bledut ya wis kowe iki kok iso diomongi kadhe mangko ora kenuwek. Wis siar-siarno dhewe metu-metu dhewe kono. Iya. Langsung. Apa nek penyanyi siar-siarno dhewe metu-metu dhewe. Yuk tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Siapa dia? Ini dia. Artis yang sangat istimewa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Pak, niki pesenane Bapak Koso. Niki jati asli Pak. Monggo dicek riyen. Saking mriki jatine nggih. Jepara. Oh Jepara, Nggih. ukir-ukir Jepara. Nggih, monggo. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Jenengan teng mriki mawon. Nggih, Tolong niki jati niki jenengan prikiti ngantos telas, nggih. Rayap kok piye? Aku ora pesen, aku ki apik nyanyi kowe nyepsini ngono kok. Iya, iya. Kowe iki kok. Aku dino-dino ki malah nesu terus angger karo kowe. Padahal mama papaku udah pesan loh. Mama papa rupane kaya kluwek deh. Aku tuh udah boleh sakit hati. Kalau aku sakit hati nanti aku lemes. Papa bilang gitu sama aku. Papamu gorene. Kenapa? Geraji garese. Om Pak kok digeraji garese. Yuk kita sambut. Ada siapa lagi kalau bukan? Dodo. Yo. Siar-siarno dhewe. Iki lho bintang tamu ra kajen kok iki. Lho, jaluk iringan apa? Oh ya dikeki mbok yo ngono lho. Ya ya. Kok sing kembali sing penak. Ayo. Canom yo musike sing anu ngono kuwi. Oke. Spotnya. Yo, kita sambut ada. Lah kowe nyanyi apa ya? Iya aku nyanyi lagu barat sing wis terkenal. Oh. Inggris. Mulane spotnya sing kaya mau. Ngono ya. Kondoleke lho. Anu nyuwun sewu mati orjene nggih. Paringi sing kados wau. Yo. Malah kaya ulo mau. Kula kok metu neh iki piye to iki jane? Kali ya. Yo, ada siapa dia kita sambut? Cak Dodok yang menyanyikan lagu Ende. Yo. Mas, awake dhewe senajan ning ndi wae nek Inggris lagu Inggris rock luar negeri kuwi mesti padha ngerti, padha ndelok ning YouTube. YouTube, Mas. Paham apa ora wae? Oke, kok sorah piye to? Pancen orang bapak solo. Kowe iki padha karo kancane dhewe. Baik Bapak Ibu, mohon maaf kali ini saya lain daripada yang lain. Kalau di sana-sana saya campur sari dangdut. Kalau malam hari ini spesial untuk Jatimulya, terkhusus untuk teman-teman berdua. Lagu Inggris asli dari Scorpion yang berjudul Always. Kuping kopok. Judulnya kok ndelewer. Judulnya Kuwi lagu Inggris Mas, Scorpion, Westlife. Kuwi kanca. Oh iya. Kabeh. Lagu dari Inggris yang berjudul Always. Ibu-ibu, eling-eling nggih, judulnya lagunya. Inggris, Mas, Inggris. Iya Inggris. Always. Yo, mundil. Musik mundil. Kemana-mana?
Kalongan, ayem tentrem. Bagus naik for everybody. Good, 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 good. Come on, everybody yo. Yo. Ayo waya. Yo, hey, come on. Yo, hey. Ah, katane. Aku nyanyi. Come on. Ay, waya. Yo, ay, waya. Hey, waya. Hey, so dakune guru gembrusu foto suarane. Ay, waya. So dakune Kok tak idoni ya. Waya nelek. Wah, luar negeri jere Inggris teko Scorpion sing mbok ae bayes kok. kuwi tenar pada waktunya. Ibu, matur nuwun Bu nggih. Oh nggih nggih atas-atas. Salam. Nggih atas-atas Bu, nggih. Mangke putrane kula titipi nggih. Nggih nggih. Salam kangge keluarga Jogja. Keluargane sapa? Kuwi. Oh, kuwi kenal berarti Bu. Wah, splek Mas. Oke. Kowe nyanyi. Nyanyi apa wong kono ya kaya ngono. Lah nyanyi piye? Nyanyi iki si dinteni lho kok malah nyanyimu jarene luar negeri. Nek kowe nyanyine wong-wong padha apal nek suaramu. Wan aku ya nyanyi tenanan. Wong dinteni kok malah nyanyi. So. Ya gitu kan ben ketok cah modern loh Mas. Siapa? Yuk kita sambut ini dia artis yang sudah sangat ternodai. Iya. Terkenal. Artis yang sudah sangat terkenal. Artis yang tidak anjing buat panjenengan sedoyo. Asing anjing rokok kowe iku. Asing yang asing lagi. Siapa lagi? Artis yang mempunyai mata 3 meter persegi. Waduh mendu lho. Kaya oncor. Wis Kita sambut dengan lemparan batu batako. langsung ngono lho. Langsung cak. Sebelum saya menyanyikan satu lagu, mohon maaf untuk kesalahan dari teman saya. Kali ini spesial bersama konco-konco yang ada di bawah. Saya juga akan mencoba melantunkan sebuah lagu dari Scorpion yang asli. Sandai untuk Anda. Mas, musik. Duta. Yo. Ayo. Nyanyi dinteni kok ayo. Spesial Jati Mulyo bergoyang Sanda. Lagi bagus. Iya. PTN elek. Wong kaya emosinan aja kaya ngono dipirsani mriki kanggo paring panglipur. Pancen tontonan ya memberikan apa kanggo temanten kekalih palingan awake dhewe nggawe pesen piye carane ben keluargane ayem tentrem. Iki tak paringi contoh Mas, tenan iki. Iya. Nyuwun sewu Mbak Nganten kalih Mas Nganten iki keluargane sampean ben awet langgeng kula paringi contoh. Lek diparingi tutur tok percuma, langsung digerakkan langsung. Oh iya. Oke siap. Iki tak kayak fragmen sithik, tak kayak judul jenenge Istri Solehah. Lho, piye amrih dadi wong wedok kuwi iso bekti karo apa bojone. Jadi tutur melalui nasihat, melalui delok langsung. Delok langsung fragmen. Kowe dadi Mbak Putri, aku Mas Amanda, oke? Wedok iki. Iya ora apa-apa. Delok, nih, Pak Ngono. Iya. Wedok iki sing apik. Pripun, Pak? Jambu alas. Oke, matur nuwun nggih. Nggih, wah jan.
Ngono lho. Dadi kowe dadi Mbak Putri. Nah ya. Oh sing becik. Dadi nyuwun sewu. Apa? Yo njaluk ta dhuwit. Lho, mikmu kok cepat, bocah ki kok piye ta kowe iki? Kowe iki wis suwe nyekli mik barang kaya ora ngerti nek mike cepat ya ora ngerti piye to. Kowe didandani sing becik. Lho ngeten iki lho kadang nek gak tak elingo jere aku apa kemaki, mbek kancane ra gelem. Lho, ora apa-apa terusno, kok bojomu tak urusane. Akhirnya kok nesu tenan. Wong awake ditimbali mriki mbok sing becik. Ayo, ngono, awakmu dadi Mbak Putri. Wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Putri kalih Mase mugi-mugi awet langgeng. Ngeten iki ditanggapne ketoprak luar biasa Pak Koso menika. Lek remen napa tresna kalih budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Pokoke matur sembah nuwun wonten ketoprak ngeten iki wis sing dieling-eling wong-wong iki napa ta ketoprak. Siji mesti mercon. Nggih mboten? Pokoke gedhe ya padha ngumpul. Ketoprake main. Ngono iku. Loro mesti enten kepruke. Ntar terus kaping 3 mesti dagelan, terus kalih taman. Wis, pokoke cocok nek ngoten niku. Ingkang baku napa to ngantene niku kedah rukung terus. Ampun wonten tukaran nggih Mas, nggih Mbak nggih. Pokoke awet langgeng. Lah niki mangke kula ndamel fragmen sekedhik kersane Mas kalih Mbak. Oh ngono kae to dadi apa rumah tangga sing apik, sing langgeng, sing awet. Lho ngoten niku. Wis pokoke nderek remen sangat lah dalu punika. Endi ta bojoku Putri ki mau? Put, Dik Putri. Cabang Bayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Mas. Iki kok kaya Yusri to? Jare kon dandan wedok. Mbak Putri ki ayu kan yo ngantene. Ayo karek kono lah, kono piye-piye mbok unggahne. Ya. Enek iya ki gelem ora nak gak gelem aku mantuk. Aja ngono put gak boleh pure, gak boleh pure. Wis kadung masak nang salon kok. Ning ndi? Salon. Salon kok salom kuwi lho kok sok. Sayu nak omong digawe-gawe masamu. Cahayu ngidoni bocah kotrok iki. Nggih bendanan. Apa enek bendanan nang ngidoni wong cuk ndek enek ta piye? Bocah kotrok bendanan ki ngene-ngene. Oh bendanan wong kok diatur. Ngono. Iki Dik Putri nggih. Putri. Aku Mas Amanda. Mas Amanda. Heeh. Aku piye? Kowe mlumah. Kowe tak encot ini jelek. Aku kok Iki maringi contoh piye tak ampe dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, istri yang solehah. Solehah. Nah, ngono. Kowe nang kene, ayo. Karo sapa? Duh, kowe karo kene dhewe omong dhewe. Oh iya. Kowe aku teko ngono. Lho, lah Putri kok rasa men jane. Mabut itu. Iya. Omong dhewe iki kan bojo. Iya bayi kok warai. Udah rasa. Tak kayak alur cerita. Heeh, kayak musiknya kon glenteng-glenteng C. Nah nanti cacah. Wis ya. Bila kuncimu kacau sak Mas kuwi. Putri, lambemu kok kaya wedhus gembel to, Put? Walah gagenan Mas wong jenenge wong wedok ya masak ya ruwen-ruwen. Sampeyan nang nganggo wedhak apa to, Put? Aku nganggo pon. Lah kok modele dadi nglawus ngene. Ayo aku kuwi lali nak pon ki geblake mbahku mulai aku kaya demit ta. Oh iya. Putri sudah mandi kan? Sudah no. Mandi pakai apa? Loh, minyak rem. Samponan juga? Sampo. Samponya apa? Sampo kucing, Mas. Maemnya sudah? Kowe takok terus tak pelindesno. Aku penyanyi Mudoroso. Bila kamu wedok ngelokor kaya buta. Lali bila kamu rekoso di sisiku hati rasa Mas Putra
sini lho, Cuk. Gak oleh nesu. Gak oleh nesu wae. Oh, mak belok rasane. Ngono ki banyune gua sik goblok. Sudah, kamu jangan terlalu banyak berkata-kata. Aku nggak tahu kalau adikmu. Masak apa kamu? Aku masak jangan murbaut. Kowe apa mateni bojomu kowe, ha? Semur, Mas. Semur kok merbaut. Aku sudah memasak susah payah. Kamu tadi cuci tidak? Aku apa nih? Nyuci baju enggak? Nyuci. Kenapa bajuku sobek semuanya? Memang itu sebelum Aku tidak mungkin. sebelum kita. Apa kamu? Harusnya kamu harus tahu. Itu baju kesayanganku. Kamu kenapa? Aku Harusnya. sudah Tunggu. Apa kamu? Harusnya apa? pateni aku. Aku pateni. Aku pateni. Kamu ngece. Ketawa kamu. Ketawa. Ketawa matamu loh. Lara gila tong. Harusnya kan kamu ngerti sendiri. Aku masak kayak mana. Lara gila. Wah berguyu rupanya kau kucing gede. Oh ya, Kamu jadi istri harusnya nurut sama suami. dewe. PDW, Sal. Kowe dadi Mbak Putri. Aku sing lanang kok. Ya. Suapan ngobrol ndasmu. Ya ora masalah. Nenek panitia golekne bongkotan. Oh, botol aku ae kenak. Kowe mecah ndasku kowe. Ayo, kono. Ya macak wedo. Aduh, ora tau dadi wedok goblok lah ngono. Kethe obesitas. Obesitas. Kelemon. Iki kuwepruk angka wae. Pasangannya. Kowe iki lek lanang kok majek wedok piye to? Iki lho. Kowe iki lanang, aku wedok. Kok iso rasanya jadi temanten baru itu rasanya nggak bisa jauh sama suami aku. Kenapa ya hatiku tuh selalu sepi kalau udah ada suami. Ben ngerti rasane wirang ya. Nah, lah. Raimu to. Ki cara nggonku nek sumi. Bakul lontong nek nyambel padha sira kaprah. Lebih rong cok asem bocah iki. Aku rong diapa-apana wis meteng dhewe. Apa kita sing jenenge hemaprodit? Wis pirang-pirang dina rasane kangen nganten anyar wis ditinggal terus karo bojoku. Rasane bojoku ki piye to kok ada perasaan karo aku? Padahal aku wis maca kaya ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Ali kubur. Rasa hali kubur. Oh, suamiku. Putri, Iya sayang. apa kabar? Baik. Matanya bukan kita sayang. Kamu siapa? Aku istrimu. Kau istriku. Iya putri. Tidak mungkin. Oh, tidak mungkin kenapa? Istriku adalah manusia. Kau wanita berkepala naga. Ini bukan naga sayang. Gulumu mana? Wanita itu harus mempunyai gulu. Sayang. Kelihatannya kamu tidak stabil. Kamu tidak. Kowe waduh syuting. Lah kowe kuduan malah kaya lele. Kaya lele. Sayang. Nyawa. Aku itu patin. Patin toh. Kok patin? Kamu bertanggung jawab.
Kenapa sayang? Mbahmu kamu biarkan kelayapan berarti kamu wanita tidak menjalankan perintah suami. Sayang, mbahku itu sudah aku tungguin sampai maghrib, tapi mbahku ngeledek terus aku tungguin sampai di belakang. Kamu gak tahu sih, aku itu membuktikan cintaku kepadamu. Ponakanku tidak kamu urusin, makanya bagaimana? Kamu gak tahu ya, ponakanmu itu sudah saya kasih uang saku 100 juta, 50 juta, 10 juta. Ya apa wih? Iya, aku itu untuk apa tuh? Ini untuk keluarga kita bersama. Betul, karena kita itu satu keluarga harus kerjasama, semacam itu loh. Tapi kenapa sayang, kamu tiap hari kok malah minum, terus kamu mendem terus? Aku hanya menghormati teman. Prefer lah minum kamu sayang. Aku menghormati Kamu teman. itu laki-laki apa sayang? Aduh, kok aku lagi? Kok aku lagi? Siapa kamu terang itu? Udah surmu. Lo tahu nggak? Kenapa sayang? Mana? Iki loh sayang. Piye Dik? Awake dhewe ngekeki conto ya sing apik. Kaya kae, pamane. Aku pisane marem tak gayet. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Urip, ipo hero, urip. Urip. Kamu tahu nggak? Gak. Sumo. Wis ben ngono ae apik. Ndak aku rasane kaya di ronsen ya. Apik ra apa-apa ra bendino aja to. Ana salah kabeh. Iki tak kene anu sapa? Enek. Kok kene cah wedok liwat belas ya? Iki ceritane enek awake dhewe ning kene terus ngarek bocah ngadang kala. Adang kala ki piye? Langkonku. Enak apa? Ki ukurane wong ora ya? Lho, kuwi ndasmu keciliken paling. Oh, iki tidak. Iki nggenku kok iso omong aku kok iso. Ayo niki wonten pamundutan apa? Anu jam 12. Jam 12 langsung dipinangkani. Ora iso. Lah nyapa? Lah ora nek musaya. Lho kowe ora ngerti ketoprak Edipen iki apa-apa enek, Mas. Enek to. Enek. Dagelan ketoprak apa penyanyi dangdut penyanyi campur sari enten sedaya. Lengkap ya. Lengkap. Tur nyun sewu Jatimulya sedaya kang badhe nanggap ketoprak monggo. Niki ketoprak Edipenin pun mungkin nak pun nanggap ping 20 gratis satu kali main. Nah, Ketuane ketoprake sapa to? Ketuane sapa? Kowe apa kono? kono. Lah kowe dhek usul sebut kon gratis iki piye to omonganmu? Aku kon melok Mas Sarni. Mas Sarni kok gratisno iki. Ayo iki enek anu presindene ayu. Yo. Ayo. Monggo atur. Yuk, ada siapa lagi kalau bukan ada si cantiknya. Mbak Menowo. Mbak Menowo piye to? Menowo enek, aku tak renek. Enten. Monggo Mbak Yu. Niki wonten pamundutan niki nek mboten duet, mboten enten jenengan mboten saged. Ya wonten Pamundutanipun saking Bapak Ewo sinten duka? Nggih. Jam 12. Nggih wau wonten napa niku bebungah. Ini tak coploke. Wah ngene ra iso tenan. Ora iso kulino tinggo wong kok tinggo badak. Nah, ngene kan. Bisa terus apa Ya coba ngene bojoku kuwi ya. Kuwi dipeseni kon bali. Iya.